Dari Gendari kula wonten maring ngadhawu kedaton kaya ketaman Prahara nganti kabeh para nayaka ora ana ingkang padha wani sumambung rembug tidhem nanging elok sailanging prahara lha kok dadi ana gandha arum kaya gandaning garu rasa mala ingkang amrik mangambar iki sapa sing rawuh apa Jawata sing tedhak ana negara Ngastina apa Nayaka apa Prabrahmana pendhita sapa dari nyuwun mangapunten ingkang kemareng sowan Ngarsa Maduka Kakang Adipati mboten sanes kejawi namung nyuwun pangapunten menika ngados dene putra Maduka lho kok sik anakku sapa sing teka yen sing teka Dursasana kae ambune ora wangi ngene iki ning ambune mesti bertamak nyuwun pangapunten sanes putra Maduka pun Dursasana nanging menika putra Maduka atmajanipun Yayi Kunthi Talibrata lho kok sik anake Kunthi kasinggihan mekaten yen ngono para Pandhawa mboten sedaya sinuwun sapa menika putra Maduka pun Bratasena jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Bratasena tenan inggih saestu ora gawe-gawe kowe mboten sinuwun menika ingkang putra pun Bratasena adimu Sengkuni mau endi inggih wonten wingking Suman Sengkuni kula wonten dawuh mripatmu weruh ora iki sapa Raden Bratasena terus sing tok kandhake mati mau sapa sing tok kandhake mati kowe ngaturke rongkongan cacah 6 tok agokke Pandhawa karo kuwi rongkongane Kunthi mau janjane rongkongane sapa yen iki dadi bukti Pandhawa isih urip saiki kowe arep ngucap apa saiki arep guneman apa mboten guneman mboten ajeng matur menapa-menapa percaya yen Pandhawa isih urip inggih pitados syukur wong ki senengane nek kaya ngono kuwi ya oh urung ana buktine kok wis ngakokke nek kuwi rongkongane Pandhawa karo Dewi Kunthi ora ta ya nek kaya ngene iki ora jeneng sampeyan niku kewirangan wong niku aja sok kesusu kira kula niku Pandhawa tiwas kula kubur teng Taman Makam Pahlawan jebul pinanggihipun sanes Pandhawa mang duduk pindah teng makan pangam biasa-biasa mawon nggih Kakang Duna Bratasena anakku nggih cah bagus Bratasena padha rejo sapraptamuli nggih cah bagus Bratasena wah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara nadyan aku kuwi ora ngeruh marang kahanan nadyan wakmu Dastarata kuwi ora iso sumurup marang apa wae mergo aku duwe cacat netra ning yen aku krungu kelawan gerengmu iki mau aku iso wis katon gegambaran ana ning padoning netra kaya ngapa wujudanmu Raharja Sapraptamu nggih slamet aku ngaturake basaku katura Dastarata bapakku tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampanono ndak gegem dadiake jimat karo sapa nggonmu sowan ya ming ijen bae piye ibumu Kunthi wah isih wilujeng tansah pinanganing kawidadan kakangmu Puntadewa pangestune Dastarata bapakku slamet Permadi pangestune isih slamet nek kula sedewa pinten tangsen pangestumu kabeh padha manggih Raharja mapan ana ing Saptawarga ora kobong ora dadi rongkongan sing kobong ora nyatane isih urip ndekno niki mau ene menungso sing ngandhake kowe mati kobong wah muga-muga dawa umure Pandhawa putu padha Raharja nggih putu Bratasena Bisma akekku slamet aku ngaturke basaku katura iya tak tampa pangestu ning eyangmu Tampanana kulup ndak gegem dadekake jimat paribe oh anakku
anakku ngger, anakku Bratasena padha raja sak praptamu ngger. Durna bapakku slamet. Syukur. Ora kendhat rina wengi aku tansah nguncupake asta kunjung kersaning dat kemur wing dat. Nyuwun marang kersaning Gusti Kang Karya Jagat muga-muga Pandhawa tansah manggiya yuwana. Kalih sing sambikala. Oh, lah kok jebul apa kang dadi dongaku ditampa dening panguwasaning Gusti. Dina iki aku ketemu karo muridku Bratasena. Wah, lega raos ing atiku, Ben. Iya Durna bapakku. Slamet tekamu. Slamet. Aku ngaturake basaku katura. Tak tampa Bratasena, tak tampa. Maune aku kaget dene ana wong sing ngandhakake ento kowe mati kobong ning bali golo-golo ning kutha Pramanakati. Ah, ya wis muga-muga slamet ya ngger, ya muga-muga wong mau sing mati kobong. Yes, ora apa-apa. Wong salah ki sak nggen-nggen mesti ora bakal kepeneran. Yo Durna bapakku. Malah aku ndongake karo wong sing wis ngarani Werkudara sak kadang mati mau muga panjang umur. Muga tansah pinaringan kabagyan, pinaring ana eling lair lan batine. Syukur kuwi donga sing apik. Nadyan kowe dikrenah dening sapa wae, kuwi digawe kepiye wae dening sapa wae ning dongakno. Wong sing gawe elek karo kowe kuwi dongakno bab-bab sing apik. Kuwi tegese wong sing ikhlas, wong sing sabar. Yo jumbuh karo wulanganmu. Oh piye? Orang gleleng. Oh, syukur Werkudara kowe ngerti karo wulanganing Begawan Durna. Yo. Yayi padha raja sak praptamu tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Kurupati kakangku. Aku ngaturake sembahku katur. Yo Dimas ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Anak Mas Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Dastarata bapakku piye nggir? Syukur ora diwangsuli. Ya ora apa-apa. Ming ora diwangsuli wae kok bingung. Ora apa-apa, wis ora arep omong. Ndak malah luput. Aja kaget aku tekan kene. Mundi dawuh timbalane Kunthi Babu, ora usah sira matur, pun wis ngerti. Apa to sababe dene Bratasena prapta ana ing negara Ngastina? Ora ana liya mung nggonmu kepengin nagih janji sarta nggonmu njaluk negara Ngastina jumbuh kelawan dawuhe wong tuamu ya kuwi Yayi Prabu Pandhu Swarga. Dudu kuwi. Lho. Lah kok dudu iki? Babu Kunthi paring dawuh ora kok perkara njaluk negara. Nanging Babu Kunthi paring dawuh kelawan aku Bratasena sawana wakmu ing Ngastina. Mbok menawa wakmu lali, mbok menawa wakmu kalebyan ora eling marang ngendikane Pandhu bapakku. Mula aku pengen ngerti duk nalika apa Pandhu arep sinendhal mayang dening para Jawata. Tau tati ngendika apa karo Dastarata bapakku jagat Dewa Bathara. Wakmu ora bakal lali nggih. Nalika bapakmu Pandhu arep sindal mayang dening para Jawata, paring pangandikan kelawan aku, Kakang Adipati, kula titip negari Ngastina. Lan kula titip anak-anak kula Pandhawa. Ngastina kula aturi ngasta panjenengan ingkang dados Nalendra. Nanging mangke menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dewasa, Ngastina kula suwun kawangsulna dhateng panguwaosipun anak-anak kula Pandhawa. Ngono menggah ngendikane bapakmu Pandhu duk nalika semana. Monggo dina iki Pandhawa wis ndungkap dewasa. Pandhawa wis ndungkap gedhe, wis padha gedhe. Mapane ning Saptawarga. Ora jeneng aku bakal njaluk negara. Mung nanjike marang ngendikaning Bapak Pandhu. Apa bakal mbok tetepi, mbok selaki? Upama mbok tetepi, ora jeneng kudu saiki nanging besok kapan Dastarata bapakku bakal maringake. Nah yen mbok selaki, ya wis ora apa-apa. Aku tak bali ning Saptawarga. Aku tak matur karo Kunthi Babu. Pandhawa ora ngukup kamukten negara Ngastina ora apa-apa. Ora bakal duwe niat ala karo dulur-dulurku Kurawa. Yen Kurawa ana sing mbok sengkakake dadi Nalendra, malah bungah atine Pandhawa dene negara ana sing ngrenggani. Mengkono menggah dawuhing Kunthi Babu, jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Lah kok semono mulyane penggalihe adiku Kunthi Talibrata. Ya mung ngene nggih. Yen nadyan sira ora nyuwun marang negara Ngastina,
nanging apa kang dadi rembugmu mau lereke tibane padha mung kepengin nyuwun negara Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ning babakan iki aku mbok luputke aku manut. Aja kok mbok luputke, mbok sumpahi aku ya ora bakal selak. Yen perlu ngucapo sing ngala, ngucapo sing ora apik. Yen perlu ngucapo yen iso ucapmu sumpahmu mau yen bisa gondol nyawane Dastarata, malah aku tentrem bisa ketemu karo adhiku lanang Pandhu Dewayana ing mapan ning kasuwargan. Jalaran uripku ning jagat dititipi negara, ning morak-marik ora karo-karuan kahanan negara Ngastina. Perkara kuwi tanggung jawabmu. Sing wigati aku nyuwun wangsulane Mbak Dastarata bapakku piye. Sing gedhe pangapuramu ya nggih. Watara dina ingkang kepungkur krana sawijining pawongan ingkang padha ngandhakake yen to Pandhawa mati kobong ning bali golo-golo. Klebu ibumu Kunthi ya wis mati kobong. Malah wakmu Dastarata wis pirsa dhewe buktine ana ingkang ngaturake rongkongan menungsa cacah 6. Mula banjur nelongso nenutuh marang awakku dhewe wis ora ana pangarep-arep marang sapa negara Ngastina iki tak wenehake jalaran Pandhawa padha mati kobong. Tumuli aku njenengake kakangmu Sikurupati dadi Prabu Anom. Mula sing gedhe pangapuramu. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Dastarata wakmu ing Ngastina, aku ora kena mencla-mencle. Blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Apa ingkang wis tak ngendikake kudu kelakon. Kang mangkono tak suwun Bratasena sak kadang-kadang nrimo marang kahanan iki. Nrimo negara Ngastina iki diagem dening kadangmu Sikurupati Bratasena. Pramara remangus wamya ngambreng kadikarunaning kaswase yen aning marga memalatku ing yen pancen kaya ngono kedadeane aku ora apa-apa ya wis ateges Ngastina wis dadi darbe ing Kurupati. Mula aku ora bakal ngucik meneh negara Ngastina. Kosik aja kesusu sira bali marang Saptawarga nanging iki mau wis dadi rembuganing para sepuh yen to ana peranganing Pandhawa ingkang sowan ana negara Ngastina bakal dijoli wujuding bumi ingkang jembare padha Ngastina. Subure ya padha Ngastina. Ya mung kudu bebodro dhewe, tegese kudu mbok babati dhisik sabab papan kono isih wujud alas gawat kliwat kang aran Wanamarta. Bratasena, kowe tak paringi jol wujuding alas Wanamarta babatana. Yen wis mbok babati kanggonen mukti kowe sak kadang-kadhean yasa negara ning Wanamarta kono, Bratasena. Wah, lahir batin kon mewenehake. Yo, lahir batin. Yen pancen kaya mengkono, Bratasena ora bakal ngutik-utik kahanan negara Ngastina dimen dinggo mukti dulurku Kurupati. Aku nampa kaya dadi pawehing Dastarata bapakku. Malah wektu dina iki aku njaluk pamit. Lho, kowe arep menyang endi, Nggir? Aku arep nglakoni babat Wanamarta. Kosik aja kesusu. Apa ora prayoga Kembulundrawina kelawan wakmu Dastarata? Wiwit dina iki aku nampa dawuh aku bakal aku prihatin ora dahar, ora ngombe. Ora mangan, ora ngombe yen perlu ora turu supaya kasembatan sediaku. Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana kinarya sangu nggonmu babat Wanamarta? Malah ngregoni nggonku prihatin. Aku mangkat ning Wanamarta kuwi arep babat arep nyambut gawe ora seneng-seneng ora rupian-rupian dinggo apa wujuding Brana Picis. Apa kowe kepengin dibantu Wadyabala? Aja ana siji wae sing bantu karo Bratasena. Mergo aku ora ngerti wewatekaning wong-wong sing bantu karo aku. Ana uga besok ingkang duwe watakan yen wis rampung gaweanku monggo aku dibantu Wadyabala Ngastina.
Monggo mundhak padha dirasani Bratasena sak sedulur iso mukti kae merga saka aku lan sak piturute. Iso ya saka aku, ora ya saka aku. Wilah dalalak. Lah terus kowe saiki nyuwun apa? Kowe nyuwun apa? Kowe matura. Aku ora njaluk apa-apa. Mung siji sing tak jaluk. Kowe njaluk apa, Nggir? Sabubare aku mangkat iki mengko tak jaluk Destarata aja dahar, aja ngunjuk. Yen wengi aja nganti sare. Ngagungna asmaning Gusti bola-bali nyuwuna marang purbaning Hyang Mahanasa. Lakuku slamet ora ana lan swiji apa. Penjangkaku iso kelakon kuwi wae sing tak jaluk. Kuwi lah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Wah, pambegan kok kaya ngono kuwi iki turun sapa? Bapakmu Pandhu dadi ratu, singa singaning Nalindra lah kok jebul duwe anak kaya ngene kahanane biyo-biyo. Oh, Bratasena, Bratasena. Wong tuamu wis ora ana ning mapan ana ing swarga persasat kaya tinundha sanga papane. Dene duwe anak ingkang pambegane kaya kowe Bratasena. Ora dadak ngalembono karo aku. Monggo munggah tetel kasatriyanku Bisma kakekku. Apa nggih? Aku njaluk donga pangestu. Ya, ndak pepuja. Muga-muga kasembadan penjangkaning putuku Bratasena kelakon babat Wonomarta. Durna bapakku. Oh, Bratasena piye, Nger? Aku njaluk pangestu. Bali saka kene tekan saka 5 aku terus adus. Sabubare kuwi aku terus nglakoni poso. Aku nglakoni poso. Ora pati-pati aku leren nggonku poso yen durung entuk kabar kowe iso babat Wonomarta. Wah, ngaturke panuwun. Purwati kakangku aku njaluk pamit njaluk pangestu. Yo dising ati-ati. Muga-muga kelakon penjagane Destarata bapakku pisan meneh. Sak pungkurku iki tak jaluk aja dahar aja ngunjuk yen bengi nglakonana manembah ing wanci bengi dongakno Bratasena kali sing rubeda. Bisa nglakoni babat Wonomarta. Klakon nggih penjangkamu bakal klakon Bratasena. Bapakku wiwit aku bocah aku durung tau nampa dikudang karo bapakku, durung tau nampa digendhong karo bapakku wis ditinggal mati. Kowe sing tak anggep wong tuaku maragake sawangen. Jagate Bratasena iki bengkong apa jejeg? Yen jagatku bengkong aku mudhar ning Wonomarta. Nah yen jagatku jejeg, wah, aku kelakon babat Wonomarta. Oh, Bratasena, Bratasena. Anakku wong gagus, anakku wong gagah. Ndak sawang jagatmu jejeg tanpa bengkong. Katondo lamun nggonmu babat Wonomarta bakal kelakon nirbaya, nirsangsaya. Wah, aku njaluk pangestu.
Pandhu. Ora nyono babar pisan ing atase sira Yai Pandhu karo aku ki padha-padha putraning Kanjeng Rama. Biyasa ing Saptawarga, lah kok tinemune bedane bumi langit. Anakmu ming 5 wae iso disawang. Mongko ya iso gawe pemareming wong tuwa ing atase aku ki ming pakdene wae krungu tembunge Bratasena persasat kaya wis manjing ana ing alaming kasuwargan. Bocah meloho, bocah dosa, bocah kau, bocah apa anane lah kok tembunge gawe mareming wong tuwa. Wah, syukur Pandhu kowe iso nyawang anak-anakmu saka kasuwargan. Kowe iso nyawang mareme wong tuwa yen to duwe anak ingkang ngabekti, bangun miturut sarta duwe tata krama kuwi swarganing wong tuwa. Wong kuwi nadan duwe anak akeh, mongko anake wong sugih kabeh iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning nek tumindake mrosal medhugal sak penake dhewe nadan wong tuwa isih urip kaya dilaropake ana ing neraka jahanam. Kok beda karo aku? Aku kuwi ndek anak 100 kok calon gentro kabeh. Dikon mangkat ana ing papan panembah ora gelem, dikon mangkat ana ing papan pawiyatan ora gelem, nek ana cliwik do bingungi. Apa ya mergo wadahe sing elek biyen? Tobat. Panjenengan sampun lepataken dhateng kula. Terus ngarani wadahe sing elek. Sedaya menika niki gumantung kalian srawungipun. Lah srawunge adimu Sengkuni Suman. Ya toh? Mula ora aneh nek srawunge ya elek, pakartine ya bakal elek. Tobat namung Bratasena kemawon panjenengan ngalembono kados mekaten. Janjanipun menawi kula sawang menika iki mboten benten kanpun Dursasana. Lho kose. Kok ora beda Dursasana kuwi? Nalarmu piye, dasarmu apa, gagah piyadhekipun niki sami. Dasaripun Dursasana menika nggih swantenipun ageng ya mung kokean guyu. Menawi gagahipun sami, mbok menawi Dursasana menika ya mbok menawi anggenipun dipun gegulang babakan tata krama, unggah-ungguh kula kinten ugi sami. Lah kowe iki wong wedok sing olehmu nyawang ora bener kaya kowe kuwi. Wong Bratasena kok tok padhake Dursasana, lah ya bumi langit. Bumi langit, nadyan Dursasana kuwi anakku, ning nek kok padhake karo Bratasena sing ora trima aku, mongko kuwi anakku lho coba. Mongko kuwi anakku. Wong tuwa ngendi sing ora gelem ngalembono anak, ning kabeh mau tak tonton saka bendinane sarta aku kuwi madeg ana ing garis sing adil lan bebener. Aja nganti aku ngucap sing ora nyata. Yen Bratasena ditandhingke karo Dursasana kuwi ora padha. Aja kok Dursasana anakmu sik mbarep Urupati kuwi ora babak, ora imbang, ora sak praju. Ngerti? Sapa saiki sing padha karo Pandhawa? Puntadewa apa ana sing kembari karo Puntadewa? Anakmu Kurawa ora eneng. Ketoke arep alus Citraksa kae. Omongane ketoke arep alus padha Puntadewa. Saya suwe saya tuwa ketok pekoke. Iya ben ngono kok ngelek-elek anake dhewe. Saya aku tak takon. Terus saiki sing ning Kurawa yen ana padha sing padha karo Permadi sapa aku tak takon. Apa ana bagus sing padha karo Permadi? Ora ana. Kowe ayu, aku ya ora elek. Mung mergo aku kuwi cacat netra. Kowe putri ratu, aku ya turuning ratu. Lah kok duwe anak Kurawa ting blengkrah rupane ora karu-karuan. Coba aku tak takon, kaya ngono kuwi apa sebabe? Nek kula sedewa sing kembar. Kuwi niatku wae ya arep tak padhake karo Citraksi. Ning jebul adoh, sungsate adoh. Wah. Apa mergo mbiyen dek kowe meteng kae nyidam. Wong wedok kok nyidam iwak garangan. Mula ya polahe kaya satu kewan anak-anak kuwi. Tobat kajengipun nek pancen ora seneng kok ya dibalekke piye? Muni piye kowe? Tobat mboten matur menapa-menapa. Lah wong kowe iki wedi karo aku kok nantang karo aku. Tak balekke tenan dadi apa? Apa anggap aku nek picak niki ora iso golek wong ayu?
Iya. Inggih. Apa anggep aku picak ora iso golek wong ayu? Tanganku iki luwih permana tinimbangane mripatku. Dadi wong wedok iki tak demek gegere, wis ngerti rupane kaya ngapa, sok anake pira, terus watekane karo bojo kaya ngapa. Neng sapa menapa nalika semanten panjenengan menika klentu milih kula. Lah kowe sing ngesuk-suk terus. Aku diadepi putri telu karo Pandu nalika semana, ning sing ngethek karo aku kowe. Batu kula mboten ngethek wae, kowe njejeri aku, pupuku tok jiwa-jiwit. Batu man. Kaki Prabu mangriyen. Lho. Ku sikik sing wis ya wis. Ora usah dadak duka kaya mengkono sing wigati dawuh ana supaya kabeh mau rancak. Suman, wonten dawuh. Sengguni, wonten dawuh. Sing teko iki mau sapa? Bratasena. Terus kowe ngarani Pandhawa mati mau bener apa luput? Lepat. Bijinul. Bijinul tutukke ndasmu kuwi piye? Senengane no omong kok sak kepenake dhewe. Kleru kok ora rumangsa kleru ning malah glece sak penake dhewe. Inggih, kinten kula niku nggih Pandhawa. Jebul sanes. Sing jeneng rongkongane kuwi ora isa ngerteni kuwi Pandhawa apa dudu. Ning kowe kuwi nalika semana kowe matur karo aku ngaturke rongkongan cacah 6. Aku wis meh ora percaya, ning kowe ngesuk-esuk karo aku supaya percaya. Iya apa ora? Nggih. Nggih, mbencang boten kula bangsuli. Bangsuli. Aku njaluk karo kowe. Kula mboten gadah menapa-menapa. Kusike aku njaluk apa sing tak dawuhke kuwi iki lakonana. Nggih, menapa? Ku anggere ngetapke para Sata Kurawa ganggu Bratasena nggone babat alas, aja takon dosa. Tak copot kelengganmu dadi patih, tak balekke ning Plasa Jenar. Nggih, ngestakaken dawuh. Kurupati, wonten dawuh. Yen makmu cilik Suman akon anak-anakku Kurawa kon ganggu gawe Bratasena nggone babat, kowe ora wadul karo bapakmu, kowe ora matur karo aku, aja takon dosa. Pangeran Pati Prabu Anung tak copot kelenggane, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Nggih. Sendika ngestakaken dawuh. Ora mung kandhek ning pangucap, nanging kababaro dadi pakarti. Niki ngestakaken dawuh Rama. Mangke badhe kelampah badhe kula unjukaken kersa paduka Kanjeng Rama. Bagus. Janji Cidra aja takon dosa. Aku ora sudi ngaku anak lawan Ngrupati. Wah penemban, ana dawuh menapa? Monggo kula kanthi manjing saklebeting sanggar pelanggetan tinuntuna ingkang putra pun Dastarastra ngunjukaken puji syukur dhateng ngersanipun Gusti saha nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurwing dat mugi-mugi lampahipun Bratasena kinalisna saking sakathahing rubeda lan rinancakna anggenipun babat Wonomarta kuwi luwih prayoga Begawan Duna kula wonten maring adawuh kowe melu manunggal ning sanggar pelanggatan apa mapan ana ing sanggar pelanggatan Sukalima. Oh, kula sampun dipun antu-antu dening para cantrik-cantrik pertapan Sukalima. Anggenipun sampun kula dawuh supados samapta. Rampet menapa uba rampe kinarya. Nyuwun ngersanipun Gusti supados Bratasena menika mangke rancak anggenipun babat Wonomarta. Ngono Duna. Inggih. Ya yen pancen ngono tak menangake kowe kundur marang Sukalima. Dongakno anakmu si Bratasena. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Sengguni kula wonten dawuh. Bubar kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nan ngestakaken dawuh. Nyuwun tambahi pangestu. Pangestu kuwi entek. Inggih. Nggih mangke tak pados wonten mergi kemawon. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Suman. Sebebiar katalika wau. Nalika semanten wis paripurna sabdaning Sanata Prabu Dastarastra tinampi sangganing para wadyabala para nayaka miwah para sepuh ingkang sami anjeng kimadaning Datulaya. Sigra arsa kundur kedaton jeluk saking dampar kuntura kinapit gambaran gading. Kadheraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pancaraning keprabon. Kawis tingal saking Mandra tindak nyosri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Nararata wau. Paripurna Sang Nata Yes,
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Runanggana magawe gelari rawang-wang Ladala Den sabar mandeg dhisik kowe tak takoni ana menungsa kendele kliwat saka ukuraning menungsa lumrah kowe wani babat lenging Wonomarta kowe sapa ngaku aja mati tanpa aran takon harwaku mburi saka pertapan Saptawarga Bratasena yo iki eneng wujudan tak wis padake cat katon cat ora kowe bangsaning apa yen kowe nyawang aku cat katon cat ora pancen kepara nyata merga donyaku lan donyamu kuwi beda aku bangsaning Jim aku ingkang jaga Wonomarta ingkang sejati iki negaraning bangsaning Jim kang aran negara Ngendraprasta kowe ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta ora niat ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta wit gedhe mbok mbrukke watu gedhe mbok dukiri mau sejatine pepasrening praja Ngendraprasta yen ngono malah aku njaluk karo kowe piye kowe minggato sak wadya balamu papan iki arep tak go mukti Bratasena sak sedulur wah kewanen ucapmu kowe wani nundung bangsaning Jim sumuk nyawamu kepengin meruput tinjung akhirat wah ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning Jim yen kowe ora gelem lunga saka papan iki apa kudu aku sing kudu nglungake karo kowe wah sugih kendel bondo wani ayo sirnakno Jim dam darat wah maju sejangka dadi srana nggonku bakal mukti ning Wonomarta nadyan bangsa apa wae sing sekirane derajate luwih asor tinimbang menungsa kudu tak singkirke wah kiaglak limpamu mara maju Jim dam darat
aja nglarani adhiku lanang. Bratasena kuwi adhiku tunggal bayu. Kowe nglarani adhiku lanang padha karo kowe sumuk nyawamu. Kerubutan Anoman legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Waduh! Wiladal. Jebul bener sing dadi kandhake wong-wong kae. Wong tumindak becik kuwi durung karuan dipetung becik tumindake. Wong tumindak apik durung karuan ditampa becik karo sing dibelani. Nyatane aku nyelametake nyawane adhiku lanang Bratasena. Lah kok malah aku sing dijempalani, aku ditendang sakayange. Waduh, Yayi. Aku ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe pepinginan apa-apa mung mligi nglabuh karo adhiku lanang. Ewadene urung tok tampa. Ewadene kowe durung iso nampa. Nganti sak isamu nggonmu nampa labuhane kakamu. Tekan ngendi wae tak labuhi kowe Bratasena. Jim dam darap. Waduh ketiwasan Gusti Patih. Nyata lamun Raden Bratasena sekti kalintang jayaning perang. Piyambakipun ugi dipun tutaken satunggiling wanara seta. Kula dipun ajar dipun pala gantang dening Raden Bratasena. Wah, ladalah gugu karepe dhewe Mundura. Mundura iki dudu perkaramu. Kowe nyegat laku ning Bratasena, kowe ora bisa. Ora bakal lak dukane kowe Mundura. Bratasena kuat nampani daya kemandening patih sapu jagat tampar sutra jala kencana. Wah, meguru karo kowe ya. Sula ning Wonomarta. Aku kena daya kemanden awakku ra iso diobahke. Sikilku kaya digondheli, tanganku kaya ora duwe kekuatan. Saben awakku tak ngubah saya kenceng. Kaya ana sing bondo karo dadaku ambek aku sesek. Wah, Permati, Puntadewa. Kowe padha mrene aku mudhar ning Wonomarta Permati. Gila dalah. Bratasena, kowe kena apa Yayi? Lah kok dadi nglumpruk tanpa daya. Kaya pinuleting pedhut peteng. Samar-samar pun Kakang iso nyawang marang Blegering Siadi. Nanging kaya cat katon cat ora. Wah, Permati. Puntadewa aku tulung ana Kunthi Babu.
Anakmu mati neng alas abiyasa kakekku. Bratasena Siadi kena apa? Wah, Kundi. Aku tulung ngono abiyasa. Wah, mung ditakoni kok ora wangsulan. Sing disambati mung dulur-dulure. Yo, Yayi. Bejo kuwi duwe kadang tuwa kaya pun Kakang Anoman. Tak suwun kemarang purbane Hyang Mahanasa muga-muga pun Kakang isa mbirat penandang ing Bosandak. Waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Bratasena adiku cah bagus. Saya suwe tak pikir-pikir tenagaku wis ora ana gunane. Kowe tak rewangi, kowe kena penggawening mungsuh tak luwari. Lah kok tanpa ana rasa matur nuwun karo wong tuwa. Kowe ngaturke panuwun wae ora. Kowe ngejak guneman pun Kakang wae ora. Mbok anggap aku kuwi ingkang bakal mbeda kelawan nggonmu nyambut gawe babat Wonomarta. Ya wis, Bratasena. Ning pun Kakang bombong, pun Kakang seneng. Dene pun Kakang nyumurupi marang semono gedhe tekating Siadi. Pancen bener ngendikane Wang Pikulun Bathara Bayu yen to sira kadangku Yayi Bratasena kuwi kang pengawak waja, Yayi. Tak dongake saka kendali sada muga-muga kelakon penjang kamu ngene babat Wonomarta. Pun Kakang tak bali marang pertapan kendali sada mbuh pirang taun meneh, pirang abad meneh ketemu karo pun Kakang Yayi. Wah! Wah! Pancen pengawak waja. Debya Surasekti kalintang jayaning perang ketitik kowe iso uwal saka daya kemandenku tampang sutra Jala Kencana. Yo. Ning saiki kowe mung ijen ora ana sing bakal bantu karo kowe Raden. Sepisan iki kowe iso uwal nyata pancen satriya pengpengan pilih tanding boboting yuda kowe Raden Bratasena. Abiyasa ngalaskene akeh sing isa malati, ngalaskene akeh watu sarta wit sing angker. Wah, aku nganti ora iso ubah, aku ora iso nglawat. Wah,
Puntadewa, kowe mrene yo Permadi, kowe mrene yo. Biasa kakekku aku tulungono kaya ngene kahananku. Ayo. Kowe ora bakal bisa ubah saiki kowe Bratasena. Kowe kena daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Ora bakal kowe bisa nglawat. Upama kowe mati ana ing alas, kuandamu diodol-odol karo singa. Dadi panganing macan. Dadi panganing srenggala. Nanging yen kowe durung tekaning pati Gustiku Prabu Puntadewa sak kadang-kadehan, apa Senopati Ngendraprasta Raden Dandun Wacana ingkang bakal midana pati karo kowe Bratasena.
mongkong ganduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamanggo sang dyao tomo Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Anggara Warna Citrasena kaget kita ulun piji mangarsama ana ing kayewangan Slendra Bawana Anggara Warna nona met pasang Kalimantabi tinebene kula duni dumawaing tawang tuwang pukulun kejot raos sing manahipun ingkang abdipun Anggara Warna inggih pun Citrasena sareng kula tampi timbalanipun pukulun Sanghyang Bathara Indra mugi kepareng ambabarana menapa ingkang abdi nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe suwala pukulun aja kaduk ati kajron penampa yektine kita ulun piji mangarsa mening ngarsa ulun bakal nampa dawuh saka panjenengan ulun ingkang magepokan kelawan negara Ngendraprastha ya Wanamarta kita isih kelingan yen to negara Ngendraprastha kuwi yasan ulun wondene ingkang ulun dawuhi supaya yasa jeneng kita Jim Citrasena ya Jim Anggarawarna minangka dadi undhagi negara Ngendraprastha kasinggihan mekaten wiwit saka dumadining negara Ngendraprastha nganti temeka wahyaning dina samengko iki wis ngancik 1000 taun. Ngendraprastha nggone gumelar ning Janaloka nadyan mboya saben manungsa bisa nyawang. Sabab ingkang kita bangun nalika semana wujuding negara Jim utawa Praja Kajiman. Inggih sinuwun. Sabanjure ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sakadang kadeyan ya kuwi Danduna Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti supaya ngreksa marang negara Jim kang aran Ngendraprastha lan ngratoni bangsaning Jim ana ing Wanamarta mula ora jeneng mokal lamun Wanamarta katelah alas ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu nanging sumurup Anggarawarna yen to dina samengko ngemban dawuh timbalaning Sanghyang Jagat Kirim Ratingkah ya Sanghyang Jatimurti kinarya anuwak bakal dumadining Dardah ingkang dumadi ana ing Janaloka ingkang sinandhang yaiku turasing negara Ngastina kanaran Pandhawa lan Kurawa dina samengko kaya wis purna darmaning Yudhistira sakadang nggone minangka dadi nalindraning Jim mapan ana negara Ngendraprastha lan kepareng Hyang Jagat Giri Pratingkah negara Ngendraprastha bakal kababar kamanungsan tegese bakal dilenggahi dening manungsa lumrah wondene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan mau sayekti tanana liya kejaba mung para Pandhawa ya kuwi atmajaning sawarga Prabu Pandhu sabab den titeni wiwit saka Pandhawa mapan ana ing alas nglakoni tapa brata prihatin wiwit kuncung nganti gelung wiwit sapang jabang nganti celaprang samengko
kaya wis purna darmaning prihatin para Pandhawa lan titik lunggan samengko wis pantes lamun pikantuk kanugrahan. Mula Anggara Parna ulun dawuh kelawan jeneng kita iki sayekti upadinen piranganing para Pandhawa ingkang bakal nampa marang pengapesaning bangsaning Jim. Ingkang nalika semana ulun paringake kelawan jeneng kita ya kuwi 1 Watu Timburu, angka 2 Oyot Bayura, angka 3 Lisah Pranawa. Katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim. Katelu pusaka mau aturna marang piranganing para Pandhawa kinaryosrana supaya negara Ngendraprasta bisa kababar kamanungsan sarta bisa nyingkirake bangsaning Jim. Nuwun pangapunten pikulun. Nembe menika kula pikantuk sabda paduka Hyang Pikulun Bathara Indra ingkang winastan para Pandhawa. Tumunten paduka paring dawuh ingkang abdi ngupaya dhateng para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Lajeng wonten pundi anggenipun kula badhe ngupadi. Ana titikane Pandhawa, salah sajining titikaning Pandhawa tanana liya dumunung ana panengahing Pandhawa kang aran Raden Permadi. Raden Permadi kuwi satriyane bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling. Turta duweni ciri tansah kadherekake perpat punakawan catur. Punakawan papat cacahe. Ingkang tuwa arane Semar, ingkang nomor 2 arane Garing, ingkang angka 3 arane Petruk, ingkang angka 4 arane Bagong. Lamun ana satru ingkang kadherekake punakawan papat cacahe ya kuwi Raden Permadi utawa panengahing Pandhawa Citrasena Anggarawarna. Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan 5 Ladala menawi tetelo mangkaten sampun terwaca dawuh Dinda Paduka Hyang Pikulun Bathara Indra Lilarana ing abdipun Anggara Parna inggih Citrasena madal pasilan nyuwun pamit medhak wonten ing Madyapada. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Nadyan panjenengan ulun ingkang bakal wisik kelawan Yudhistira sak kadang kadhian. Lamun negara Ngendraprasta kudu kababar kamanungsan. Menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jim Citrasena. Ngemban dawuh timbalaning Hyang Pikulun Bathara Indra kinen ngupaya piranganing Pandhawa. Bareng aku lono ning tengahing alas lah kok ora pangling iki eneng satriya ditutke Panakawan papat. Cetha lamun iki piranganing Pandhawa upama tak tembung tangeh bakal geleme. Yo Panakawan aja padha aluk kelangan aku nyilih bendaramu sedhela Panakawan.
Raden Prayitna semurire seka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi lah kok ora ngerti sangkan parane ndaramu disaut Pendhita Yaksa. Waduh Pak, ge kepiye iki? Waduh Pak, ge kepiye Gong? Wis santai wae. Kowe iki apa santai wae ora. Wis to, bapak ki wong limpat, bapak ki wong pinter. Rasa kuwatir ya Pak ya. Padha meneng wae. Aku apal karo Pendhita buta kae. Nadyan suwe ora srawung ning aku wis ngerti. Tak tanjihke karo sing duwe kae. Endra wonten dawuh wae. Aku jane wis ngerti. Aku jane wis cetha paningalku. Ning mergo aku ora wani ngluwi karo sing gawe jagat. Ngluwi karo para Jawata, mula aku trima meneng. Gajeke kowe duwe abdi Pendhita buta sing mapan ana ning Wanamarta. Jenenge sapa? Inggih pun Nanggara Parna, inggih Citrasena. Lah nyaut bendaraku wigatine apa? Siwa Badrana sampun ngantos kuwatir. Ingkang wayah pun permadi boten badhe kenging menapa-menapa. Namung badhe nampi satunggiling kanugrahan saking ingkang wayah utawi ingkang putra Punendra lumantar Anggara Parna. Papane nanti? Papanipun wonten ing Sumur Gumuling. Monggo Siwa Badrana kula aturi jumujug wonten ing Sumur Gumuling. Wah, rada adoh ning ora apa-apa. Nak tututane bendaramu. Etraya. Ya.
non lir kekonang samsara tetan padang Om Nuwun sewu Raden menapa kepara saestu bilih ngandika ing menika ingkang kekasih Raden Permadi. Yo Penemban. Aku ing ngaran Raden Permadi. Oh, lah dalah. Menawi mekaten boten kelintu anggen kula wantun lan nyaut saking anggen paduka nedheng lelenggahan awit badhe wonten atur ingkang wigati ingkang kula aturaken dhateng paduka Raden. Mugi dipun tepangaken kula menika Punanggara Parna, kula menika Brahmana Yaksa. Nanging kula menika benten donya kaliyan panjenengan, kula menika bangsaning Jim. Kula abdinipun Pukulun Bathara Indra. Mugi andhatosna ing kawuningan Raden. Bilin Wonomarta menika mboten kok wujuding alas, nanging menika wujudipun negari Kajiman. Tegesipun negari bangsaning Jim ing winastan negari Ngendraprastha. Wontene kula rumiyin ingkang yasa negari menika kala wau awit dipun dawuh dening Hyang Pikulun Bathara Indra. Kajarios negari Ngendraprastha menika badhe kababar kamanungsan dening para Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan menika kala wau. Namung mugi antatusna ing kawuningan Pandhawa kedah sagah lan saged angusir bangsaning Jim saking waladan Wonomarta. Nanging paduka Raden sampun kantos kuwatir. Kula kadhawuhan dening Hyang Pikulun Bathara Indra maringaken utawi nyaosaken inggih menika pusaka keringkianing bangsaning Jim setunggal watu timpuru angka kalih oyot bayura angka 3 inggih menika pun lisah pranawa. Lisah pranawa menika menawi dipun sapaken wonten ing netra panjenengan saged nyumurupi solah bawaning bangsaning Jim. Oyot bayura menawi dipun sabetaken wonten ing Jim menika saged lumpuh tanpa daya. Lajeng watu timburu menika menawi dipun sawataken wonten ing bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Raden, pusaka ketiga menika mugi keparenga nampi lan paduka keparenga saged ambabar negari Ngendraprastha menika wujud kamanungsan satemah saged kinarya mukti sederek-derek panjenengan ingkang winastan para Pandhawa Raden. Gunjang kancing langit kelap-lapaton dereken saking risang mawe gandrung namung kula suwun sak mangke menawi paduka mlebet wonten ing Wonomarta langkung prayogi sesarengan sederek panjenengan gangsal cacahipun awit mugi andhatosna ing kawuningan ingkang ngrenggani Ngendraprastha negari Kajiman ugi bangsaning Jim Nalindra jejuluk Prabu Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti menika ugi Jim cacah gangsal. Mila samangke sampun trep kalian para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan wujudipun negari Ngendraprastha. Maradhyake paringna penembanan aku nyuwun pamit bakal budal marang negara Wonomarta. Iya, monggo kula aturi nampi Raden. Marainosmo bang wangaruna kadinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer
kene donganing kong lir wuwuh sing pene panca ing wah Permadi Puntadewa wis watara lama aku ora bisa nglawat kowe ora teka-teka nusul karo aku tenaga kowe sentek Permadi tulungono Kunjangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiwit wau kula wis krungu pesambating piyayi ora pangling swanten ingkang raka lah nak tenan to ora lidok ujaring wong daplok lah kok dadi ingkang raka katarungku pedhut peteng kaya ngeten iki den mangwaluyake selak mesakake Kakang Semar tak sabeti oyot bayura muga-muga bisa nirmala waluya temah jati temah mulya Kakang Semar. Kasinggihan Kakang Mas ngaturke panuwun dene kowe iso ngluwari bebandaning bangsaning Jim. Kakang Mas malah sak mangke wanter dawuh timbalanipun Jim Manggara Parna inggih Citrasena. Para Pandhawa sampun mbaka setunggal anggenipun mlebet lenging Wonomarta. Nanging Kakang Mas kula suwun sak mangke sumusul dhateng Kakang Mas Puntadewa menapa dene rayi paduka pinten tangsen keparenga Pandhawa gangsal dipun kanthi mlebet lenging Wonomarta sabab menika negari Ngendraprasta negari bangsaning Jim Kakang Mas. Bala Pandram yuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing dandun wacana Yudhistira kakangku piye Danang Jaya wonten timbalan ing Adawu Koko Prabu Tripala Dama Granti ih wonten timbalan Koko Prabu ih wonten timbalan Wantratu ring patih sapu jagat ing nalika semana matur kelawan panjenengan ingsun lamun negara Ngendraprasta rusak dening titah sewantah jalma menungsa malah samengko wis bisa katarungku dening Jim utawa patih sapu jagat dene panjenengan ingsun dina samengko nganti kelawan sira kadang kulima cacahe niti priksa marang menungsa ingkang sumuk nyawane sarta kuwanen gawe rusak telenging Wonomarta. Rasa dadak sangga rugi ayo tak dherekke. Yen pancen aku ingkang kudu matrapi pidana karo menungsa mau. Wah, patenane Yudhistira kakangku dandun wacana iya.
Pilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Yudhistira wonten timbalan Dandun Wacana. Kono dawuh ngapa Indra? Bapakku Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun tumedhak hunyang Madyapada prapta ning Wanamarta. Sayekti amung nedya paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh timbalaning Iwang Pikulun Jatimurti. Lamun nggon kita ngrenggani negara Ngendraprasta wis jangkep 1000 taun. Bangsaning jiwing mapan ana ing Ngendraprasta iki wis titi mangsa kudu bali marang asal mula-mulane. Dene negara Ngendraprasta bakal kababar kamanungsan. Sapa ta ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara Ngendraprasta? Tananaya kejaba mung para Pandhawa. Mulya tenana satriya 5 cacahe ingkang padha prapta ning Wanamarta. Yekti iku ingkang bakal dadi dalaning pangruwatan kita sakadang Yudhistira. Dasih ngendikanipun Iwang Pikulun Bathara Indra minangka dados sesembahan kula. Menika wonten satriya gangsal cacahipun ingkang tanpa beda kelawan kadang kula. Menapa inggih paduka ing winastan para Pandhawa, Raden sinuwun apan kepara nyata. Aku ingkang dadi kamituaning Pandhawa, aranku Puntadewa iki adhiku Bratasena Permadi pinten kelawan tangsen. Aduh Raden, ing mekaten nyata paduka ing minangka dados margi pangruwatan kula. Dipun nepangaken kula pun Yudhistira menika kadang kula Dandun Wacana, Danang Jaya Tripala Dama Granti. Dawuhing Sang Hyang Bathara Indra, bilih negari Ngendraprasta ingkang sipatipun kajiman badhe kababar kamanungsan. Wondene ingkang nampi triman negari menika paduka Raden sakadang. Mila Raden, negari Ngendraprasta kula pasrahaken dhateng jengandika Raden. Lan keparenga sak mangke kula nyuwun pamit. Paduka titahing ngubatara ingkang wujud titah swantah, wujuding jalma manungsa dumadi saking bumi. Wondene kula bangsaning jim dumadi saking Agni mboten badhe saged manunggal. Keparenga sak mangke kula badhe wangsul dhateng asal mula-mulanipun ingkang abdi. Namung mugi dados ing kawuningan. Negari Ngendraprasta menika pinirang dados gangsal ingkang wonten tengah menika winastan Ngendraprasta inggih negari Ngamarta. Ing ngiring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati. Menika papanipun rayi kula Dandun Wacana. Ing ngiring kiler menika kasatriyan Madukara. Menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Wondene wetan tuwin kidul menika winastan kasatriyan Sawujajar tuwin Bumi Ratawu. Menika papanipun kadang kula Tripala Dama Granti. Sedaya badhe kula pasrahaken dhateng jengandika Raden. Wondene ingkang tengah inggih menika winastan negari Ngamarta Raden. Monggo sak mangke kula aturi nampi negari menika. Mugi sageta anjayeng bawana. Mugi sageta dados papan kamuktenipun para Pandhawa ingkang saknyata satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu Raden.
Thank you.